ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi Wis kelingan karo papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, ku lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. Oh no. Oh iya ding, oh, penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wes iya. jamu mas aku. Lah aku ning kono ngedep kae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak sehat. rene jam pira budale kau omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok coklat-coklat ngono. merah ini merah. Oh, bukan iya coklat. mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Iya. Naik. Oh, naik kok ya. Naik ki ning dhuwure angkot berarti. Iya, ya di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hubus-hubus. Wus angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa putra mahkota bahasane. Heeh. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, ngono rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa gak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah, toh. ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga gitu. apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lha Dikarunai karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggu Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Ora. Tak otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan. luar Ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Ada Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap Padha karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Dan biasa. piantun Kediri ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah
konten number 1 niku. Iya. Anggere buka HP ngono wis sampe Metu. tekan ndur panggung batinku iki jane sapa nek ndur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ini nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truknya Pak Sanjaya itu pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh ndek mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose yang gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Klewu lho kok motorku kleru di sini. Kuwi nek aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk? Nembang, buat Pak. Pak Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Iya ta? Piye? Warana aku warana. Piye? Mah, mah. Sing kok ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warana aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lah sampean iki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Wah, ya. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kamu lho. Ngono Ya. api. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngender menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe no nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Meneng nang. Uhiha. Oh. Kan nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dhek ben ngedep ketuk sik.
Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kon ndi Pak Sanjaya iki. Mandang lembang tan bisa Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis ngono suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek Nah ngerokok itu kalau dari numpak tadi, motor. dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye. Kleru. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti. Maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok. Jangan Alhamdulillah. merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho iki, tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngene nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsu lane sira dadi jampi. Aku maksud tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Ah piye? Seupanya sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngayal tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu meni teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Loh. Wayangan ra wayangan pokok melu ngono ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ning duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pokoknya Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, Kan kangen, itu kan sakit hatinya, kan kangen.
Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barangnya po. Lah kembloh Lek kan. hoya-hoya kuwi lho. Akhire Sene. Eh? Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerian HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sak rit. Lah, tenan. Lah, gila. Kula disawer pasir ya gelem aku. Lah iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ya lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, Oh, nggih. mangke. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawane ini bentek dulu. Ngeten. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja kejodo pati lan pesti. Dong ora, Le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten niku? Yeah. Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. Le. Mbak. Munggah, Kale Le. Mbak Nah, ya, Eman-eman. dua-duanya sini. Eman-eman bayare larang ya to. Sinten? Pak San Mbak ki Niken kan yo penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang, Pak. Pak. Kelas berat. Nggih lek. Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak, Lah 1000 dalah repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya mah, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne, Pak. Dipingne Iya. pira? Lek 1000 ya mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andri. Tung tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andre bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah iya. Dang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih.
ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E, endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iki. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton yang viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya sampean enggak beredar sampean. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat ya. Angger ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Dan pokoknya Sing barekne larang endelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar pedhok Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalan kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nekan politik deh, ya ta. Lah ya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lah tenan. Kowe karo aku kudu selfie no kaya Nyapa to kok tekan Silvi bareng. anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah nih kan. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendani Pokoke, jane. Pak. Oh, alah yo kok. Nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. enek nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Weh. Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Pak. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Ki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang go Kok HP kok kok buku tikenek video kok. nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih Mangane nanggap tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki.
rencana sing dirawuhke Pak San ki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, Soko anu kok terima Dari kasih. elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyopir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini ki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyopir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne Eh, wong ngeri. Si dari DE soalnya DE wis tahu jar. Oh, Anggere ngaten. kok rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Iya. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. iya. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya sudah kecek, ya. Lho, nggih, Jadi lho. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean gawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek gak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negur saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, iya tak? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gak enek pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi ku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to ngono. Gus Idam ya ora enek, tapi kok sing buah ki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam.
Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu seseramungan, sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jeje karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Upamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Nggih. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Nggih. Dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satu